Oh, kan ndak rapi teh Siti Mbak Yaton. Oh, gak tinggal Rindi ya. Paling ring warung. Ah, ono duite ya. Ah, pite ambro Mbak Yaton, nyerah tanggung lo nek lecet. Peyang sing umpan-umpan nyong, peyang sing tanggung. Yo peyang sing tanggung, peyang sing jurun-jurun nyong kok. Wis dek ramang patunjo pite benake didegake mumpung gak ono Siti. Nang opo pite nggo kok ambruk ke? Bro ra genah ke mau nyong karo Susi liwat ke wis njekengkang pite. Tenan pora, golek-golek peyang karo Susi sing balikake. Ditulungi malah fitnah peyang ke. Yo Mbak Yaton dambrokake tenan ae pite. Ojo. Iya nyong percaya tenan karo peyang. Mulane dadi wong kira tok fitnah. Ditulungi ramni matur nuwun. Iya matur nuwun nyong wis ditulungi. Ha mau nang dashboard ke ana duit do genah pora. Piye duite ke mau gigal tak tulungi. Pancen do baik hati tenan karo nyong, do jujur. Nyong matur nuwun ya karo peyang-peyang ke. Nek nyong karo Susi pancen baik hati, bukan ojo cocok fitnah dhisik. Nyong njaluk ngapura ya wis ngarani peyang sing elek-elek. Rapopo aman ti. Nyati duite sing mau nang dashboard, nyong karo Susi ak lunga are warung. Alah, ra semang Mbak Yaton, wong peyang wis nulungi nyong. Ke gawe peyang, ke gawe sus. Diterun Yati, peyang pancen apiang tenan. Wis Yati nyong karo Mbak Yaton nyari warung. Yo Mbak Yaton. Yo kono ngati-ati. Wah, bejo piti ora lecet. Sakmane ditulungi Mbak Yaton karo Susi. Siti pancen pekok ya, tapusingan itu wae.